wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Nuwun kapurwakan ngluhuraken asmaning Pangeran ingkang Maha Welas lan Maha Asih. Keparang langkung rumin kawula nyuwun lubiring samudra pangsami dumateng panjenenganipun para sekalian ingkang tansah winantuing pahormatan. Langkung-langkung panjenenganipun para piragu menapa dene para sepuh mingging para pangemban pangbating desa Bapak Lurah dan seprangkatipun minangka pandham-pandhuming para kawula ingkang pantes sinuba ing pahormatan, para alim para ulama ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating panembah wonten ing ngarsanipun Gusti Ngahamurbing dumadi Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah kawulyaken. Linangkung wonten ing ngarsanipun ingkang gamengguati panjenenganipun Bapak Sarino dalah Ibu Pujiati sakaluwargi. Sumrambah dumateng para sanak sederek tangga tepalis daya dayanipun ingkang boten kawula wiji-wiji ingkang tansah kamulyaken. Lan ugi boten kesupe dumateng Nak Evandia Pratama ingkang badhe pun sunati inggih menika kewajibanipun sebagai lare Islam mugi-mugi tansah winantu saguing karaharjan kawilujengan saha kawejasan. Dumateng sagung para pilenggah kaum putih tamu ndangen tansah kumulyaken awit kaluhur kami montun sura nira ing tatra krami nira ing subasita minah tembil kuda negali munggel pangandikan hanya uring kamardikan amargi wonten ing palihan menika kula sakonca saking grup seni sholawat Haji Sukmo Baitu Sifa saking Desa Buntu Kecamatan Roya Kabupaten Cilacap ingkang pun pandhigani panjenenganipun Bapak Hadi Prayitno lan pun sepuhi dening panjenenganipun Bapak Kayimbari ingkang tansah kawula mulyaken. Lan dumateng sagung para pilenggah kakung saputri lan para tamu manggidangan ingkang tansah kawula mulyaken. Kula sakonco nderek hormat acara tasyakuran walimatul khitan wonten ing dalemipun Bapak Sarino dalah Ibu Pujiati. Wonten mriki panggen mbok bilih samangke wonten kalakipun kawula sakaluwargi saking grup seni sholawat Jawi Aji Sukmo Baitu Sifan nyuwun agunging samudra pangsami. Lan minangka pambuka utawi purwakaning sair wonten ing tiyang menika mung kita sareng-sareng pidhanetaken inggih menika saenipun sholawat jibril kang embuka hajatipun Pak Sarino dalah Ibu Pujiati. Dumateng sagung para pilenggah kaum saputri tamu undangan sinambi lenggang Sukomaur Sukomora kapi dumateng pasogatan ingkang sampun sinedaken dening panjenenganipun Bapak Sarino dalah Ibu Pujiati sinambi alenggan lan ugi sedaya midhangetaken nuwun.
Amagaten dumateng sagung perpelenggah tamu undangan ingkang tansah kula hormati kangge ngawali pambuka inggih menika selawat Jibril mugi-mugi kanthi salat menika saged nambarno penggalipun para pangertoya lan ugi kasuwun ngarsanipun Gusti ingkang hamuriping dumadi mugi-mugi hajatipun Bapak Sarino dan Ibu Pujiati saking Purwo Maju lan wasana tansah manggirahayu widodo kali selir ing sambe kala amin amin ya rabbal alamin. Dumateng sagung perpelenggah kaum putri kangge sairingan sekali jejengipun inggih menika kangge ngawali sadaya dayanipun kita berbuat menika kangge miwiti monggo sareng-sareng kita pidhataken bas malah sugeng sonten lan sugeng hamidangetaken. Nuwun.